Gandrung mama nise Batalion Brodsosena
dadi. Aku dadi. Dadi apa? Aku sing nunggu tratah. Ayo. Jarot kayak apa Lin tadi? Kayak gurem. Mas Febri. Tepuk tangannya mana sekali lagi. Batalion Brojo Seno. Bapak Putra dari Indonesia. rekan Squad original. Ya. Pemain-pemainnya baru. Ada yang baru. Ada yang baru. Ya. Sekarang di Mas. Gue star kita Gue saudara. Star sore hari Ya. ini. Datang dari kota Kediri. Kota Kediri, Jawa Timur. Orang ngono ki ndak digulung meteng kowe. Ya, Iya. luar biasa Mas Febri tentunya Ya. masih dalam acara Anniversary Di Garangan momen- Squad ya. original yang ke-6 tahun dan tasyakuran walimatul urus pernikahan Mas Cahya Aji juga Mbak Antika. Iya. Ya, pokoknya penonton semakin sore semakin luar biasa. Tumpak blek, Mas. Betul, diucapkan apa? Hah? Member, Yes. Mbah nyun ngapa? Member anyar Mbak, aja dibully. Niku nembe Ajaran. Sapa iki? Sapa iki sapa? Sapa? Iya. Sapa? Tapuken Mbak. Gek ora tenan, mesti nganu alat. Oh, talot. Wirang, Ayo. Werot wirang. ora melu, ora melu. Ya. Alot pengen melu kowe, Mbah. Nah. Iya, pengen melu. Lek dadi mah kaya gurem lho Mbak. Mangan sih. Mangan Mangan sik, mangan sik, sik. lah. Ngelih. Ya. Nah. Lanang. Korsetan iti. Mas. Lanang iti jarene. Mbah, wis kelingan to. Iki sapa jenenge, Mbah? Apa? Iki. Ki. Sopo tuh? Sapa ta? Apa? Alon! Alat. Nek aku sapa? Nek aku sapa? Apa tuh? Ti! Aku. Iti uli! Aku. Sapa? Aku sapa? Alira. Aku sapa? Sapa? Iki aku. Iki. Sapa? Iki. Ayo Sapa? sapa? Ica. Ica. Aku ndi? Aku sapa? Kenal ora? Iki anyar, Iki anyar iki. Iya. Anyar iki. Anyar. Febri. Febri. Happy. Heeh. Iya, Baby. Iya. Amin. Kok amin piye, Mbah? Siapa? Oh iya, kabel amin. Ning ya bener nek jeneng Ya bener kabul wong ki kabul amin. amin kok. Nek iki alot, iwake alot iki. Alot. Yo. Kapokmu kapan? Wis ora apa-apa ya, Mbah. Heeh. Pokoke saiki dadi baturmu. Heeh. Ki karo nembang ya Mas Febri. Iya, Yo, monggo kanca-kanca monggo. Kusuma Laras Percussion, Percussion. ya. Iya, tembangnya apa? Monggo pun siapke kanca-kanca Bolo Pradengga, Bolo Gongso, ada Kesumalas Percussion. Ada Mbak Siska Puspita, Ada Mbak Nurli Nurli CH, CH, juga Mas Febri S. Ada Mas ya. Kabul juga. Oke. Kabel amin. Oke. Kita hadirkan tembangnya bareng rekan-rekan dari Garangan Squad Original. Ada Mbak Nurli CH, juga Mbak Siska Puspita, ada Mas Febri WS. Juga pada kesempatan sore hari ini terima kasih telah kerjasamanya dari sponsor baik yang mendukung acara pada sore hari ini. Dari Karisma Purba Sound Stack Raging juga terima kasih. Ada Gemanti Project Lighting, juga Ras Group Live Streaming. Terima kasih. Yuk, dihadirkan tembang bareng rekan-rekan dari Garangan Squad Original. Garangan Squad. Mbak Indira. Karisma Purba. Saponi
Barangan Scott Original. Mentari tenggelam di dunia ini, langit merah berwarna semu. Loro, telu yo yo. Tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Bukit berbunga sudah Sudah. berlalu. Sudah. Bibi. Bibi. BB, Bukit Berbunga. Bukit Bintang. Kene iki, Mas. Lah ya Bukit Berbunga sudah Ya, dihadirkan tarik ya. dulu, Mas. Yo, oke. Kok layangan ya. Dilongi. Yo. Nggo. Garangan Scott Original. Ya, ada Karisma Purba. Audio, suara percussion. Enak. Enak Mas Debri.
pulasane del dedel kae mono layangane warna-warni pulasane bat-obat becike lah aku bingung Kaya kupu lan sakeli seputar nonggolan Gagae motor mampur keteteran sembrani Ojo nyangkut. Ojo nyangkut bareng gawe dimen nangis Bablas ben foto karo manten anyar. Sampai ditilang. Mbak Antika. Podora. Podora. Weh. Podora. Waduh. Iyo. Mada, mada. Karangan Scott original. yen kelingan lakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lahir lan batin
nahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresno ora bisa ilang mergo kelian ireng manis sanda. Oh. Oh, iya. Oh, iya. Bali, Bali. Woi. Alot lokok. Ya, Ya. Yuk. Os. Ayo. Wis wayahe padha bali yo. Oh. Yo. server dan Indonesia. Ekol kelede. Ayo. Ya, Dikasih angguk yo. Mripate milang milik semengo jiwat gawe sengsem amolat busana nira sutra pancawarna lelangan beksan oke manis sesode kondur. Canda. Ayo Jarot. Pak Buge, yo. Jarot Mas nih iringane njaluk Santi Mulyo lho. Petrat. Iya. Oh. Petrat Pak Buge. Arab Bali ora. Iya. Yo, Jarot saka ketel bali nang ketel, saka piring bali nang piring. Ya, Yen asalmu saka telo gedhuk. remas. Takara Ina, Isik sikile isik. Sakira. Tangannya isi Pak. Iya. Tangannya. Takara. Cengele. Iya. Au. Yo. Ya. Takara Akika. Kejatahe. Au. Polda Metro Jaya. Oh,
Nurli meteng Mas. Handphone bali ning aku. Pak Dugo. Oh. Yuk. Nurli Ayo. Puspita. Nurli CH. Febri Puspita. Yo. Kabel Yolanda. rekoso becik aluwung prasaja nimas panggung bisa mugi. Iya ya. Wah. Yo. Iya. Oh. Oh. Iya. Lah, Konter. oh. Wah,
Nyantol. Nyantol. Wih. Ya. Malah lali kok ya. Iki Iti, jajal ora jajal. iti, uni. Nah. Satu dono mo. Satu dono. Weh. Lara. Amin. Kuwi Mbah, kuwi jenenge Mbah. Halo, Mbah. Heeh. Nembungo Dias kono koke Walkman. Nah. Airport. Wingi ki apa? Set-top box. Set-top box. Set-top box. Saiki apa mau? Enggak, Mbak. Wes, mulai dhewe. Mundur. Nggih. Pamit sik no, pamit sik. Kagem temanten Sarimbit pamit no ya. Heeh. Mas Cahyo, Cahyo, Mbak Mas Antika. Cahyo. Nggih. Cahyo. Mas Cahyo, Cahyo. Janatiku Ingkang. ngono. Nggih. Sampun sah dados keluarga. Mugi-mugi tansah dados keluarga kang ayem-ayem. Widodari ne Cahyo ora widodarimu. Widodariku. Yo. Woi. Wah. Yo, ngai karyane projo kene. Berkutang tantang gawe. Sayok rukun bebarengan rokan sane. Lilo lan legowo kanggo mulyane negara sejero. Maju papat-papat, diulang-ulang nanti mesti enggak rampunge. Olopis kotor baris, olopis kotor baris, olopis kotor baris, olopis kotor baris. Sayok rukun bebarengan rokan sane. Lilo lan legowo kanggo mulyane negara sejero. Maju papat-papat, diulang-ulang nanti mesti enggak rampunge. Olopis kotor baris, olopis kotor baris, olopis kotor baris, olopis kotor baris.